Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para santri-santri uh, MTS Kusiah kelas 9G ingkang kula tresnani, sumangga kita wiwiti pembelajaran daring wonten dinten punika kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kita pikantuk ilmu ingkang barokah, manfaat fitdhin wa dunya wal akhirah bi barakatil Fatihah. Aumud Billahi lahi mina shong do ni uran cimi bismil lahi rahmani urahimil hamdiril lahi ropilang anamin. Aumrahmani urahimi maliki aumitin iya gana aumutua iya gana sainutane sura udal mustanglim sura udal lady na anamda anahi himuririn mogol dub i anahi malal do alin robbi rufirli waliwali ta iya wali lmu materi wontan pembelajaran sa manika. Inggih punika murajaah utawi mengulang materi wonten pertemuan-pertemuan sadherengipun. Inggih punika babagan e, isim-isim kang mu'rob. Ingkang totalipun wonten 5 macam isim mu'rob. Mangga e, isim-isim mu'rob kasebat mangke dipun apalake nadzamane supados so, kita saged memahami Asem muqrob kaleyan alamat-alamat irobipun. Menika nadzoman ingkang kedah dipunapalake isim mufrad rafa dhumana, nasab fathah, jar kasrah, tasniyah e rafa alif, nasab Lanjir ya muzakari rofa wawuh Nasob ya lanjir ya mu'annasi rofa duma Nasob kasroh jiri kasroh

مؤنثه رافع ضم منصوب كسره كسره اسماء سته رافع واو منصوب لن فلان جره اسم كغيره damma fathah saratun fathah jama' taksir padu mufrad damma fathah zare kasra maqsur muqaddar sataya mangkuskan nasab ka

damma fathah sarata fathah jama' taksir pad damma fathah jere kasra maqsur muqantar sathaya mangkuskan nasab kecoba penjelasan ipon engkang sepisan isim mu'rab engkang pertama isim mufrad rafa ipon ngangge na sope fathah jere kasrah contone zaidun zaidan zaidin engkang angka kale gipuniko punika isim tasniah rafa'e ngagem alif sope ya' jere ugi alamatipun ngangge ya contoh pun al muslimani naliko rafa Almuslimani, muslimani naliko nasob al muslimaini naliko jer Almuslima ini. Engka ngoko tiga jamak mu salim rafa alamatnya ngagem wawu nasob ya jere ugi ngagem ya pon al muslimuna rafa al muslimuna nasob al muslimina jere pun al muslimina isim engkang angka sekawan iki punika jamak mu'ana salim Rafa alamati pondoma nasab nasob kasro, jer kasro Contohnya pun al-muslimatu Naliko rafa al-muslimatu Naliko nasob dados al-muslimati Naliko jir, dados al-muslimati Asmak sita Rafa alamatipun ipon wau naliko nasab alif dan naliko jir, alamatipun alamat ngagem ya contoh nipun Abu ka, ketika Rafa naliko Rafa Abu K naliko nasab dados Abu cer dados abika. Uh, isim salasunipun nggih punika isim ghairu munsharif, isim sing boten saged dipun tanwen Nalika rafa alamate dhammah, nasab fathah, jare fathah. Contonipun, contonipun kala wingi teng pembelasan sadayanipun Umaru. Contonipun ana Umaru. Nalika nasob dados Umara, nalika jar nggih dados Umara. Isem urap engkang angka pitu inggih punika jamak taksir. Jamak taksir nalika rafa alamate ngangge dommah, nalika nasob fathah, lan nalika jar kasrah. Contone inggih punika kutubun pira-pira kitab. Kutubun nalika rafa ngangge dommah kutubun, nalika nasob dados kutuben fathah. nalika jer dadas kutubin kasrah nuli salajnenipun isim ingkang angka 8 inggih punika isim maksur isim maksur niku isim ingkang dipun akhiri kanthi alif lazimah alif lazimah contoh al mustofa wong kang pinilih al mustofa nalika rafah nggih al mustofa naliko nasab gih al Mustafa naliko cer gih al Mustafa pun sami al Mustafa ananging naliko Rafa niku alamati domah mukotero naliko nasab fathah mukotero lan naliko cer kasroh mukotero isem mu urab engkang angka engkang terakhir inggih punika isem mangkus naliko Rafa domah mukotero naliko nasob fathah sengketok nas uh, fathah zohiro lan nali cer kasroh mukotero contone isem mangkos puniko uh, contone alkodi naliko rafa alkodi nalika nasab al alkodi ya fathah ipon ketok alkodi ya naliko jir, al alkodi kasroh ipon mukot deroh. pagatan pembelajaran review utawi muraja'ah eh, mengenai isem isim mu'rab lan alamat-alamat i'rabipun. Sadèrèngé kita akhiri, monggo kita waos sareng-sareng naldoman nadzoman ingkang eh, di awal pembelajaran wau sampun kita waos nggih punika nadzoman tentang isem isim mu'rab lan alamat irabipun eh, sumangga bismillahirrahmanirrahim ismufratan rafa'dama nasab fathah jar kasrah tasniyah rafa' alif nasab لنشر يا مذكر رفع و. shaft Sobia lan cere Muan Nasir Rofadoma naso bekas Ro cere Asma Sitar Rova wauna sapale flan cerai sem ka goi romon sare fodom jamak taksir pada mufrad dhamma fathah jari kasrah maqsur muqaddar sadaya manqus nasab kecoba ya rabbi salli ala al rasuli Muhammad سر الأولى يا رب صل على الرسول محمد سر الأولى والأنبياء والمرسلين الغر ختما أولا والأنبياء والمرسلين نا الغر خاتما أولا آخر الكلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته